Nggih gelar kloso nggo pinggir lawang, tangguk dingklik, tangguk mebel, kenek pokoke nggo pinggir lawang aja medangkrang. Mesti dipanggi, Pak. Betul. Gunung duduk gunung. Gerombol duduk gerombol iku nek teka. Wong duduk wong. Teka dikendel-kendelno ae. Engko nek bener awake ya ngene, petuk kembar. Nah, ngonten niku, Mbah, nek misale sampun kepanggih nggih. Saged diajak ngomong kados kula kali panjenengan ngenten niki. Sing ngomong sing mriku. Ngrasakno klenteke atine sampean bendina ku lho. Kon kok sampe takok aku kok jaluk apa kok lho. Lho didudakne kok lho. Ngene iki lho, ngene. Ditudakno kok lho sing kok geleki. Ora ono. Intine nek sampun kepanggih ngoten niku disuwuni tulung napa mawon saged nggih maju nggih. Bisa. Yo njaluk selamat, njaluk rezeki lancar iku tok. Iya, ibadah ono ae. Nggih. Slametane nggih namung slametan pas foto niku wau Mbah napa enten mbok menawi enten slametane misale badhe kepanggih dereke niku. Enggak ya weton niku mah. Weton niku wau nggih. Saiki contoh weton Jumat Wage to. Nggih. Lah, posone sak engko dibancaki. Mang bengi wis dibancaki ta. Engko sore wetone Sabtu kliwon. Saiki poso sedina engko bengi suwengi, ngono lho. Iku kan sedina suwengi. Nggih. Dina suwengi iku ya sedina ya padang mek peteng iku mang lho. Padange sedina petenge suwengi. Terus dibancaki nutukno jam 1 jam 2 mangan. Ora kaya apa sengenge medun mangan kok oleh. Ngenteni jam. Ditatanan sing apik ku mang. Melok mangan jam 1 jam 2 ku melok tuntunan aksara Jawa. Nek sing dibayani ku mang Titiyoni Gondayani ku mang. Cek nemok titi ku teliti ku lho. Titen. Cek nemu gondo sedep wangi ngono. Titiyoni Gondayani. Iku lagune wong ngipi. Ya gak wong ngipi tok. Kabeh ya nganggo iku. Niku nek tiyang niku sampun nderek tatanan yang Jawa nggih, mesti enten ngipi Titiyoni Gondayani. Wong nglakokno sukma mek nyawa guntur tok nggone wis ngalih. Kayu aking ku napa? Napa, Mbah? Dibaleni maneh. Ya danyang ku mang. Sing ndudukno sukma sing mulih runu. Ha. Engko manggon nduk kono sing nduduk-ndudukno kan sing tuwek. Kalau omahmu, anakmu, bojomu, putumu, iku sing ndudukno sing danyang iku mang. Ngene didudukno kon manggon nduk kono, nduk kono, nduk kono ngono. Sing manggon nduk latar ya nini kesot, kaki kesot. Ya, pinggire omah. Nini lemper, kaki lemper. Iku mang sing manggon nduk pinggire omah. Sing manggon nduk pawon ya nini cowok, kaki cowok. Nggih. Sing manggon sawah ya nini dengen, kaki dengen. Sing manggon nduk prapatan ya saliwala. Iku kanggo nguwak kembang ngirim sing ana jangkauan njabani segara, njabani embong. Jagane banjir bandang. Nah iku sali wala nek nguwak kembang. Nggo latar ya kenek, nduk prapatan ya kenek. Tapi nek saiki nguwak kembang, isine menungso iku ngecap. Lah apa maneh gak ngelek wadal. Iku ya kliru. Iku jenenge ngirim sanak batin sing nggo adoh. Kudu dianggep nawur-nawur sing gak-gak ae. Kabeh iku ana tatanan. Nggih. Mbah, sejatosipun danyang nggih. Niku asal usule niku menungso napa jin napa setan Mbah? Darani danyang ku sing mbubak desa kono.
Ngono lho. Menungso nggih, Mbah. Iya ya wong, Pak Dene dhewe ninggali anak putu. Mulane dielokno nggo Danyang iku sing mbubak desa, manggone nggo pojok desa. Ku nek desa Palang, gitu. Dituwekno manggone ana kidul kulone Palang. Ngono lho. Paham nggih? Nggih, paham, Mbah. Nduk ndi nggon ya melok Jawa. Sing namtokno jeneng iku ya Subakir. Ya. Melok tatanan Dura Sembada digawa Adi Saka. Wong-wong ero Adi Saka. Nduk ndi Saka? Kene omah adep malor. Nggih. Sing lebuak wonge to. Nggih. Lah Saka iku ya nggo isore cagak jejer cagak iki lho. Niku saka. Cagake lawang iki jenenge Saka. Guru, ya jejer guru iki. Saka guru iku jenenge Saka guru. Nduk ndi wong duwe Saka guru, cuma wonge sing gak ero. Ngono lho. Ana itu kok ngono. Ngetokno terus tapi wonge gak ero. Aja kok sirik musrik ndasmu amo ngono. Mbah, nah kok enten hubungane kali Adi Saka? Berarti Adi Saka niku nggih sakane griya niku. Ya iya iku manjinge ana kono. Mboten tiyang berarti nggih, mboten menungso nggih. Adi Saka. Ya menungso tapi diwajibno hurufe tatanane manggone ana cagak saka guru. Iku loretan. Wong kok lali loretan ya keliru ya. Terus niku Mbah Jo. Sedaya desa nggih niku kan gadah danyang nggih. Nah, carane Mbah kangge ngurmati kalih danyang desa niku carane napa mawon Mbah Jo? Sing mengkoni desa iku kanggo ujar-ujaran anak putu, Mbah. Nah, contoh duwe syukur sakit to. Anak kula niki lara, Mbah, mbok nang dongakno nang waras, Mbah nek waras meneh tak bantakan. Nang ngene Mbah lho, iku kanggo ujaran. Mulane nek kate lapo ae digeleki ngono lho. Digeleki. Digawekno sajen. Heeh. Apa sajane Danyang? Bumbu urip. Bumbu urip. Bumbu urip niku napa mawon? Bumbu terbrai. Bumbu pangan. Nggih. Nggih to? Nggih. Iku mang bumbune urip. Bumbu pawon. Nggih. Dikai takir telu iku mergo takir iku kek Subakir tatanane pikir. Iku. Asale nduk endi njero ngaron digale runu. Didem anak putu, didem anak putu. Digale nggo daerah-daerah iku asale ya teko jerone gedhong Sinara Denok iki mang. Intine desa nek murun nguri-nguri leluhur kados ngurmati danyang niku insyaallah nanti bakal slamet kane bebaya Mbak. Ya gak atik. Wong dijaga iku sing jaga nduk kono sapa? Kirik. Aja dianggep kirik iku. Kirik iku sing nyembah wong tuwa mek kirik tok wong menungso gak nyembah wong tuwa kok. Malah badhok gerangan. Nggih. Mbah berarti kados enten sedekah bumi, enten nyadran niku nggih tujuane nggih kangge ngurmati danyang. Nah, njaluk keselamete anak putu aja sampak lali. Nggih nah sakniki Mbah kados sedekah bumi, nyadran niku mumpun dilangi danten. Ngruwat sing dinciki dhewe iki ya lemah. Nggih. Iki ya lemah. Lah iku. Mulane nek ngobong dupa iku dawane ya mek iku tok, merwi ibu bumi bapa kuwasa. Ibu bumi bapa kuwasa. Sing paring sandang pangan dina lan wengi. Iki tak suguhi Mbah sekul arum gedene sak kembang melati. Ndika gondo, ndika rasa. Ana salah kluputane anak putu njaluk sepura. Iki. Lah sakniki kados nyadran niku pun dilangi sedanten. Ya kudu ditatane, diuripno. Diuripno. Wis ana ucapane Mbah. Nggih. Gak melok dadu. Alam iki diobat abrik. Ya, mibro kaya
manuk beranjangan, kopat kapita kaya buntute ula tapak angin paribasan. Tapi nek gak nurut wong tatanan bakale buyar. Buyar. Murat-marit nih, Mbah. Terserah karek menungsane. Nek nek gelem nata jagat pitu ya gak ana. Nggih. Penyakit mboten purun parek-parek Mbah nggih, nek pun purun nata jagat pitu niku nggih. Iki lho rewange Mbah. Jam 2 bengi. Arek niku sembetan sepeda niku. Nggih, tunggu nggih. Apa Mbah iku? Ya yo iku, mbok ngewangi dhewe mbok gak ngerti. Mbah. Sepur. Sepur lewat dhuwur iku nggawa geni. Yo, iku bareng. Niku dekne kok Mbah niku. Ampun dangu. Nggih corona nika, bibite corona nika. Tengah-tengah corona. Lali dinane Mbah, pokok niku Sepur niku. nggih, ya sepur piur sampe jaket luwet diketok. Masa Pinten Mbah niku, Mbah? Jenengan pas merapi sepur niku ten dhuwur niku. Mbah yo leren melek jam 2 bengi melek ten gampeng sore gampeng ngeten. Niku nek mangertosi niku jenengan piyambak napa masih wau nggih ngertos. Ngene iku sing takok Mbah. Mbah niku napa? Ya iku sepur guwak wowo, guwak areng iku. Ya mbok niba nang dhewe mbok nulungi dhewe Mbah gak ero sampeyan takon niku. Nggih. Nek wangi iku. Suwun nggih Mbah nggih jenengan wonten niku nggih. Kedadosan nek aneh-aneh wonten niku nggih. Badhe ana enten corona jenengan enten sepur ten dhuwur. Ro Mbah iki ro terus gelek melek. Cuma gak wani ngomong. Dianggep wong gendeng. Dianggep isu-isu gak ngomong Mbah. Nah nek kados Mbah misale badhe wonten nah kalau winane kan Gunung Semeru kan meledos nggih. Nah terus enten malih gempa ten pundi-pundi ngoten niku jenengan nggih. Sampun angsal niku Mbah, angsal tetenger napa pripun ngoten. Ampun. Napa Mbah ngoten? Masih enten napa? Ten Aceh. Niku pun ronggian Mbah sing ati-ati. Tsunami riyen niku nggih. Nggih. Jenengan niku pas niku Mbah iki tengok-tengok nduk pojok lor kulon tapi nduk ndure Ka'bah. jenengan. Iya nduk ndure ora nduk campur wong nduk ndure Ka'bah ngeten lho. Nduk kidul kulon Mbah. Jenengan Tengok-tengok. jenengan ten dhuwure Ka'bah. Heeh. Terus kidul Ka'bah iku ana gunung gedhe. Lho. Nggih. Ngetokno asap ireng pelayune ngalor ngulon. Mbok ngalor ngulonan iki Mbah gak ro. Tapi tak wahnem yo melayuni rono. Ono apa alam iki jagat iki. Gelek Mbah iku nang Mekah tapi ngipi. Tapi tahu balik Mbah wedi dipendem wong. Ki napa Mbah kok wedi dipendem? Mpun kedisikan padang kuduani. Nggih. Wis gak atik Mbah wonten niku nek ten Mekah niku sukmane panjenengan. Iya sukma. Mriko sukmane jenengan Heeh, ten Mekah sukma. mriko nggih. Mbon kena diarani Mbah Berarti iku jenengan ngomong. nek wonten kaji ten mriko Mbah sukmane. Sukmane. Lah berarti kaji mriko nggih sukmane. Kirangan apa terus e? Wong Mbah kok ngrungokno wayang radio nggih. Nggih. Mbah. Mbah iku iso melok nduk kono melok mangan wedang jajan. Ten Mekah. Nggih pun di panggonan katik krungu kupinge Mbah, mesti budal. Mbah, nyuwun sewu niki nggih. Jenengan kan sukmane nate ten lungguh ten dhuwure Ka'bah nggih. Tapi pun lungguhe Mbah kok mriko kok. Ten pundi? Mbah gelek tengok-tengok nduk ngono kok. Ten dhuwure Ka'bah. Nggih. Ten jerone Ka'bah jenengan nate. Dereng tahu. Dereng tahu. Mboten. Mbok menawi jenengan nate ten jerone terus tahu semerap isine Ka'bah napa, Mbak? Mboten. Pinten Mbah jenengan tengok-tengok ten dhuwure Ka'bah. Nggih bendina. Ten dhuwur tak mek ngwahno wong ngeten iki lho. Berarti jenengan pun kaji bolak-balik niki. Tapi wong kok sak menten-menten mekan iki. Lho kok semut ngoten lho, tapi kula ngwahno ngeten. Kan mek niki ana kotake mubeng, Nggih. terus ya sak ngeten iki dhuwure kotak gelombang ngeten iki. Nah niku. Jenengan ningali tiyang ten ngisor niki Nisor nggih. walit-alit ngoten, Mbah. Nggih. Ing bolongan niku proso kula nduk kulon kok. Sing mlebune nang jero niku. Mbok nduk kulon buka gak arep tapi nduk kulon.
Mbah gak tau rono kok. Bolak-balik jenengan ten mriku nggih. Tapi sukma. Lah nggih, sukmane pun bapak. Nggih, biasa. Nanti ten pundi mawon, Mbah, sukmane jenengan iki? Boten semerep ah. Blakrak niku. Mbah masih yo kepengin nganggo hotel ta nggo restoran gak tahu. Ku jurang. Wis nglayap ngono lho. Dan nuwun ten hotel lho, Mbah, nonton Gak tahu kok. Wong kok tidak nang peteng-peteng ae. Wingin tambah bandu jaran ku dijak nang langit niku. Jenengan ten langit. Bae tak keplak. Lho ku aja dipepekno gegerku lara ku dipepekno langit padahal ku. Jenengan numpak jaran. Ini numpak jaran. Terus medun yo digowet sampe gak ono petenge. Tak sikilku begak aku lemah. Tak kewaplok ndase. Tak dol saiki jarane bakal duwe jaran yo wis tambah blakrak kok. Mbah, jenengan sukmone kan sering kaji ten Mekah nggih. Lah, wonten niku jenengan ndamel ilmu napa Mbah wonten niku? Ilmune mbak ku yo akeh rek. Nggih. Dene wong ngalah ngalih mengki apa. Ngalah, Ngalih. ngalih nang alas iki. Engko desa gak ndopo-opo kok. Nduk alas ya padha mek kewan iki, padha mek manuk e. Ya, manuk kala iki jaket padha ae ta. Alas. Nah nek sukma saged nglembara ten pundi-pundi niku ilmune namyen ilmu napa Mbah wonten niku? Kakean mangan tawa, Kakean mangan tawa. pedis asin. Mbaki asin ya gak arep. Pedis yo gak arep. Padahal wong rasa iku teko pedis. Nggih, pedes Gitu? asin. Lah iya. Wong gerak, wong muring ya teko itu. Teko pedis iku. Berarti jenengan niku nyiri pedes kali asin nggih Mbah nggih. Nggih. Tapi jamune mok madu tok, Mbak. Emang jangan metu jagatan sampean gimana? Sak menten mawon nggih. Nggih sampun Mbah, matur sembah nuwun. Assalamualaikum taala barakatuh. Rahayu, rahayu.